mandhap dhateng sedaya para pendherekipun. Pramila dipun ngabekteni niatipun dipun suni berkat sapangatipun. Mugi-mugi nyapangati panjenenganipun Bapak Lurah Dalasan warga masyarakat Kalurahan Grisekar satemah ayom ayem tata titilan tentrem rinten dalu wiwit wedal menika ngantos sak lami-laminipun. Wondene ngawontenaken nggih menika bancaan Sekar Kanya nyatipun kangge dak lulur Mbok Dewi Pertimah ingkang mapan wonten bedaringan kiwa Tawitengen ingkang dados bedaringanipun warga masyarakat Kalurahan Grisekar ing sedayanipun. Wondene ingkang setunggal langsa ngawontenaken bancaan tembasan peken niatipun kangge nyumerpi anabsiripun Bapak Lurah ingkang kacipta salebeting raos mbok bilih sedaya warga wonten ingkang among tetanen dol tinumbasan. Mugi-mugi kaparingana kemirahaning pangeran wondene wonten kulawarga ingkang wonten pundi panggenanipun anggenipun ngupaya sandang tedha pinaka nyadong rejekining Gusti Allah ingkang utami kaparingana kawilujengan kesehatan pun katambahana rejeki ingkang halal ingkang kathah berkah satemah kenging kangge ngajengaken anggenipun DDP dumateng ngarsa dalem Gusti Allah wiwit wekdal menika ngantos sak lami-laminipun. Simbuling panuwun wontenipun bancal wilujengan saestu namung kangge nuwun dumateng ngarsa dalem Gusti Allah. Mugi-mugi sedya panunipun Bapak Sutarpan Lurah Grisekar ingkang sinengkuyung warga masyarakat ing sedayanipun kinabulan satemah lestari ayu tulus linteng dalu guyub rukun gotong royong bandul krompol wiwit wedal menika ngantos sak panggilipun. Kirang wicaksana kawula matur kathah kirang langkung punyun ageng pangapunten pungkasaning atur kula billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.